lagune maning. Iki mau lagune nyekletrek kaya telek ya. Maning. Aku isin aku. Maning gimana? Maning. Maneh maksudnya. Oh maneh. Iya maneh. Apa mas sing sekirane sampean iso aku gak iso? Ayo ayo Mas Bos ayo. Wes gak usah nangis, ngono ae. Ayo. Apa ya? Apa lagi ayo? Merah jambu bisa ndak? Merah jambu. Urung. Apa ya? Cinta padaku. Singkong keju mah wes. Wes. Apa ya? Hah? Sing apa aja angel-angel, lek aku angel-angel iso. Bejo biduan, terus. Hah? Bojo loro. Tombol kangen. Kalah weton. Oke. Kalah weton. Kalah weton bae. Kalah weton iso, Mas? Kalah weton, Dek. Kalah weton iso. Apa tombol kangen bae? Tombol kangen. Sepi rasane. Ya, njajal cene sak pira? Aja dur-dur mateni aku iki jenenge. Sepi rasane. Lampu flashnya yuk digane yuk. Biyen ucul dhewe. Langotara seling kancane. Rungokno aku ya. Zaman semono. Yang punya HP lampu flashnya dinyalakan semua. Tolong Agung. Guyub rukun seneng atine. Lagi apik iki. Dikasih lampu flash ya. Mah aku. Gak mau. Ulap. Ulap. Ayo. Yo. Ayo. Mas Pur jangan grogi dong.